kulon parane manuk ing oceh ana wiwitan pating cemruwit rambe swarane katon asri donya saisine mesat ning Kurthandira Sena putra sesumbaran manangkari ketaring angkasa kumura langit pindha kelap sasra karo sande sepindo sewu kaca ngamuk miresang narapati karana Sena putra tuhu sakti Pratamtama Joko
부타소 부아치부아 부아치부아 그투 Karas kapang Sinodrotyo Tembang markawangan Rasakan Banyuwangi Raino Bagi sing tau sepi Lanang wadon ageng ati Langakan susah ing ati
omah wis blonjo-blonjo wis padha teka. Undangan ya wis tak sebar. Ning klambine kok rada kegeden sithik ya. Dok! Minten! Wah, Minten! Anakku, Minten! Neng ndi iki mau? Aduh, Minten! Wah, neng kene! Ya! Bapak, Aduh! pripun, Wah, Pak? tak goleki ket mau jebul awakmu neng kene. Iki lho, gawe njajal kebaya Ya. sing bakal tak inggo ijab kalian Den Mas Broto Wah. kuwi to, Waduh, Pak. ya. Iki uga gladen beksan kalian Pak Lek Warok sing bakal ngiring acara resepsi Wah, kuwi yo. to, Pak. Weh, pakmu Cilek Warok, kakangmu Warok. Kaya ngene iki ya sesuk bakal dijeki anggonmu mantenan. Weh, ambune kecut ora tau adus kaya ngene ya bakal mbok jaki ngiring ngantenmu sesuk, Nduk. Ning klambine kok rada gegeden sithik ya, Pak. Ngono. Kok Ya. nek dicilikke lak wis Oh, pas. iya, mengko dicilikke sedelok nang wetan masjid mitir kono ana tukang jahit. Mengko dicilikke. Apa jarine yen wong wis arep dadi manten kuwi kudu prihatin. Ning atase wong arepe dadi manten kuwi pancen kudu prihatin, Nduk. Kudu tirakat ben supayane kasembadan tekane nggonmu dadi manten. Yen disawang aku wis ketok sumune apa durung, Pak? Neng atase kowe minten anake Warok Guna Seca. Wah, ayo paling ayu dhewe. Anakku lak ya pancen paling ayu dhewe. Ya apa ora, Mas? Waduh. Sopo sing ora ngerti? Yen atase Suminten anake Guna Seca kuwi pancen ayu dhewe. Oh, gini. Kowe kuwi anakku siji dadi gantilaning bapakmu iki, Nduk. Ini tak kandhani. Iso, Pak, kepiye? Iki mau Kanjeng Adipati saka Kadipaten Trenggalek utusan karo Kanjeng Patih sowan ana ing bapakmu iki, Nduk. Saikine Kanjeng Patih utusan saka Trenggalek kandha anggonmu dadi manten karo Den Mas Broto kuwi disuwak, Nduk. Disuwak? Disuwak ki apa to, Pak? Wah, Ning ngomong ki mbok ya sing Gek jelas. kepiye lehku ngomong karo kowe, Nduk. Iki ngene. Tegese disuwak kuwi anggonmu dadi manten karo Den Mas Broto kuwi ora sida, Nduk. Dibatalake. Pak, kok dibatalake ki kepiye to, Pak? Ki blonjo-blonjo ya wis padha teko. Undangan ya wis tak sebar. Aku isin, Pak. Aku isin, Pak. Ora dadi ngono. Undangan ya wis tak sebar to, Pak. Ora karo dapuraning Broto, ora apa-apa. Kakang-kakangmu Warok, Pakmu Cilek Warok ya kena. Senajan ora tau adus, rupane kaya ngono ya kuwi isih unggalmu, isih sedulurmu Warok. Aku kudu Den Mas Broto, Pak. Weh!
Wes, do. Ojo diketuni. Ora ana dapurane Broto tak goleke lanang-lanang mitir kene. Aku kudu den Mas. Enten nggih Bu nggih. Enten nggih. Pundi tiange pundi Bu? Ih. Pundi? Teh mriki. Mang minggah mriki Mas. Anakku gelem apa ora kene? Ora sah ngenteni dapuraning Broto. Yen wong mitir kene ana sing luwih ganteng. Sapine akeh mboten, Bu. Tegale, kopine. Alhamdulillah. Aku kudu den Mas Broto, Pak. Tak goleke mitir kene sing kebone kopi akeh, sing menang. Ora oleh anake dipati ora patheken. Minton! Waduh! Nadi kau Minton! Mas! Wah! Mas Broto kundi! Anakku! Wah! Mas Broto! Minton! Duh! Kok dadi kaya mengkene? Minton! Mas Broto! Minton! Mas Broto! Mas Broto! Oh! Duh! Aduh! Malah dadi kaya mengkene lelakon anakku. Ora warok. Ora suwe awake dhewe bakal ngluruk ana ing Kadipaten. Ayo, ndang disiagake.
ora ceket-ceket minggat saka papan kene bisa dadi gawe. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Anake Warok Guna Seca. Mula bisa ora bisa dina iki uga aku kudu minggat saka papan kene. Tolong, tolong. Gusik, iki kok ana wong wedok ayu mongko mlayu-mlayu tekan papan tengah kene iki janjane sapa iki? Aduh, pangapunten Kisana, kula mboten mangertosi menawi wonten panjenengan. Ora, janjane kok keplayu tekan papan kene iki jane lagek nandang lelakon apa, Nduk? Nggih, sepindah maneh kula nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Inggih punika Rai Suragenta. Lho, kok iso dioyak-oyak? Rene. Coba ceritamu kuwi mau dibaleni sing cetha lan sing gamblang. Banjur sliramu kuwi jenenge sapa lan saka ngendi papan dununge? Nggih Kisana, kula punika Cempluk Warsiyah, anakipun Warok Suramenggala. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Kula ajeng dipun pundhut garwa lan ugi dipun perkaos kalian genta. Lho, arep dipek bojo kowe. Gusik. Yen to miturut ceritamu kuwi mau, sing ngoyak-ngoyak kowe ora ana kliya mung sedulurmu. Kok arep ngepek bojo kuwi janjane duwe nalar apa ora? Ngene, Nduk, ditepungake wae aku Den Mase Brata, putrane Njeng Dipati Trenggalek. Awit aku saiki kang bakal dadi pepalanging marang tumindake sedulurmu sing jeneng Gentra kuwi mau. Aduh, nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi menawi panjenengan Den Mas Brata saking Trenggalek. Iya, Nduk, ora sah dadi ngopo. Sing bagus saiki sliramu bakal dadi tanggung jawabku. Yumpo! Aja mlayu Yumpo! Lah kowe iki ngopo to tekan kene? Lah aku ki tresna marang sliramu tulus banget to. Piye ya? Lah kowe meh ngepek bojo karo aku. Mangkanen wong bebojoen kuwi kudu tresna. Lah nek aku ora tresna mbek kowe, gek siji wae aku ora tresna karo kowe. Jajal iki lho ditakekke wong mitir kabeh ngene iki lah. Sampean karo aku tetep Takoni. Lho. Rupamu ki kaya buta kaya ngene kok meh ngepek aku. Senajan kaya buta tapi tresnaku ora ngeliya. Lek Handak sakit tok. awite mbiyen cilik Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo Den Mas Subrata. Lah nek aku senenge mbek Mas Broto ya Mas ya. Oh, jebul iki sing jenengane Gentra. Yo, aku sing diarani Suragenta. Lah kowe iki sapa wani-wani ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk? Yen pancen tekanmu ana ing kene bakal ngrudha paripeksa karo Cempluk, aku sing ora trima. Jalaran Cempluk Warsiyah kuwi ora tresna karo dapuranmu. Wes, minggir. Aja ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk. Amarga biyen Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo dapuranmu, Lek. Usik, kena mboyong Cempluk Warsiyah saka kene. Yen to wis nglangkai kuandane Brata. Jalaran Cempluk Warsiyah kuwi ora tresna karo kowe bajingan.
Wis rene nduk Cahayu. Galuh Gentha wis minggat kelaran menungsane. Matur suwun sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi ajeng bales kados punapa kaliyan panjenengan. Ngene nduk. Janjane iki mau aku lagi minggat saka kabupaten. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Mula wiwit dina iki sliramu bakal tak pek dadi bojoku, Nduk. Ampun Den Mas, kula niki namung lare dusun, mboten pantes menawi ajeng dipun pundhut garwa kaliyan panjenengan. Ora bisa. Jalaran wit sepisan nanggonku kepethuk marang sliramu, janjane aku wis tresna marang sliramu. Mula ora sah kesuwen kedawan lelakon. Ayo tak terke bali kepethuk karo bapakmu Warok Suramenggala lan aku bakal nyuwun idi palilah yen to sliramu bakal tak pundhut garwa lan tak boyong ana ing kadipaten. Nggih, monggo Den Mas, kula dherekaken. Mas Brata! Duh! Pinten! Aduh! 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 Di Mas Brata aku Mas. Pinten! Ojo mlayu! Aduh! Mas, di Mas Brata aku ya. Ojo mlayu, Nduk! Bapakmu ora kuat! Yen kowe tak mlayu terus! Ojo mlayu terus, Nduk! Bapakmu wis ora kuat yen kon ngetutke kowe. Kok dadi mengkene nasibku ya apa? Ora apa-apa. Mas Broto kok tega ya apa? Wes, aja digetuni, Nduk. Bapakmu ora kuat yen kon ngetutke kowe terus playon kaya ngono kuwi, Nduk. Ora sah getuni. Broto kuwi wis minggat karo cempluk. Mas Broto, Mas, Nduk, Mas, aja mlayu. Nduk. Mas, Aduh. tekan Aduh. Aduh. Nduk. Aja luka Mas. Mas, aja luka Mas Aduh. Broto. Aduh. Broto, kan sampeyan aja luka Aduh. Mas. Nduk. Aduh, Nduk. Aduh. Kuwi sapa, Nduk? Iki gawe toko Kowe klambi kok aku tekan ya Mas. kono. Toko klambi aku Pinten. ya Mas. Aduh. Broto Pangapunten. sayang aku. Pangapunten Mas sanget. Broto sayang Nduk, aku. sapa kuwi, Nduk? Aduh. Nduk. Mas, Wah. Pinten. Aja playon. iki mesti Bapakku toko klambi ora aku kuat, ya. Nduk. Oh. Nduk. Mas Broto. Nduk. Mas Broto Aja ata-ata. Aja ata-ata. Aja. Nduk. Mas, Mas Broto, Mas, Aduh. Mas Broto kan ning kene jebol. Pinten. Mas Broto, Wah. Mas Broto ning kene, aja lunga Mas. Mas, aja lunga Mas. Mas Broto, Mas Broto aja lunga Mas. Iki mesti nang ngene gawe tuku Pinten. klambi ya. Ojo Mas Broto mlayu. akeh. Nduk, woi. Nduk. Wes, ojo playon. Nduk, woi. Pinten. Mas Broto ayo jajan Mas. Mas
Aduh, Minton. Minton. Rene, Dok. Mas Rata Dok, Blake. bapakmu wis ora kuat. Blake. Dok, Rene, Mas Rata kendi ya. ojo mlayu, Dok. Mas Rata kendi ya. Mas Rata. Mas Rata. Ora kenal karo aku aja jalik saweran. Mas Rata. Mas Rata, Mas. Wes, Mas Rata ayo jajan, Mas. Dok, ojo mlayu. Aduh. Waduh, Dok. Wes. Ugreng perkara ora loyo ya iki saikine dapuraning Brata gandeng karo cempluk anake Kakang Suramengkala. Wis, ndang disiagake. Ora suwe ade bakal ngluruk ana ing papan panggonane Kakang Waruk Suramengkala. Budal! Tono Pangeran Sun Tilasono Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulane
temanku. Tansah katon retemu rawe-awe rasane hatiku. Beri tepuk tangan buat BK. Wih, luar biasa ya.